bukti nih dibuka. Kalau nanti lo ini kalau bisa mau apa? Anu, yang orang koyo kalau Wis men tes tas kroso. aku mau loro iku lho, Pak. Wis mulai kroso. Makane iki dapetin temo. Heeh. Lilitan sumbu. Wes warak kok dapus. Kian lho, tampang-tampang maling telo. Wis kok kan wis iki delek mulai. Dilamar wajib. Kiri ngawake. Kula wae dodok lho, Pak. Dijaki kok mumpun beto telo. Itu kok tiang kalih ning asal pundi. Niku daleme wingi griya kula setunggal. Sing setunggal sebelah kula niku. Iki tangan deh.